Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahur, sahur. Binarung swaraning pradangga, ungling gending lancaran kebo giro, nderekaken adicara sahur sesarengan. Ngaturaken sugeng enjang dumateng para warga muslimin lan muslimat ingkang sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi Robbi. Perlu ndadosaken kaweningan bilih sakmenika wancinipun dahar sahur sesarengan kasuwun nindakaken salah sawijining sunah ing wulan Ramadan. Nenggih dahar sahur saderengipun tabuh imsak. Sumangga tumuju wonten ing sasana buka saperlu dahar sahur sesarengan kaliyan para keluarga minangka pasugatan ingkang sampun cumawis enggal-enggal didahar sedaya. Sumangga para sederek sedaya enggal-enggal dahar sahur sesarengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.